Dek. Oh, kuwi anu sinden, Mak. Oh, sinden. Oh, oh. Mbok aku dikenalke, Nduk. Ya wis kono, Mak, kenalan dhewe. Sugeng dalu, Mbak Sinden. Nggih, wilujeng dalu ugi. Oh, kok mboten sugeng? Nggih, sugeng Ya, dalu sugeng. ugi. Kula badhe pitemangan. Paring asma sinten? Nggih, nderek nepangaken nami kula Dewi Mega Prastiwi. Oh. Mbak panggilane Mbak Mega. Nggih, leres. Kok tahu? Mega apa tritis apa semprang? Mega mawon. Mbak Mega pidalem wonten pundi? Saking Ponjong Gunung Oh, Kidul. adoh men. Adoh. Sekolah ten? Teng SMK Negeri 1 Kasihan Oh, Bantul. SMKI. Nggih. Wau le tindak mriki kalih sinten? Kalih Mas Alek. Mas Alek. Nggih. Mas Alek. Diboncengke Mas Alek mau nduk jebul. Oh iya, Nggih. Mak. Sarengan. Oh, sareng. Engko nggih, teman seangkatan. Oh, teman seangkatan. Nggih. Mas Alek sing hati-hati ning dalan ya Mas Alek. Andakno. Iya geser ngetane, Nduk. Iya, Mak. Kayane kaya angkatanku mbiyen. Sugeng dalu, Ibu. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Nggih, pripun? Kula menika cubluk saliring pangertosan dateng ibu-ibu sinden menika kula mboten sami tepang. Nggih. Panjenengan menika asmanipun sinten? Nggih, nderek nepangaken kula Ibu Sumi. Oh, Ibu Sumi. Sik Injih. sampun kondang kalokengrat menika nggih. Boten. Ibu Sumi pidalem wonten pundi, Bu? Saking Mangunan. Oh, Mangunan. Nggih. Oh, mriki diterke nganu nggih, Pak Poniran Termobroten apa? Boten diterke kalih angkong. Diterke kangge angkong. Oh, gadah putri. Nggih, matur nuwun Ibu sampun paring sengkuyung, anyeng kuyung dateng lekas kula. Nggih, nggih, Mas. Ya, gak Sidora apa dang kuning, Nduk? Sida, Mak. Dibawani Bu Sumi. Bar waranggana medhun ning wiyaga ya, Mak. Ha, Nduk, ha. Podang kuning dados Nadyan wujud temung peksi. Terus wiyaga? Yo tadi. Monggo. sik ngenong. Cik cik. Tes tes. Agawe talining pronto Pindah sing genter. Ayo Za. Mas Reza karo dijauhi gendere. Alus manis tur merak ati. Pun Pak Dalang. Sik mbonang kayane kok meneng wae to ket mau. Ampun jumeneng. Mboten sah mawi mik mboten napa-napa.
bendah sing ngempul. Oh, ampun Mas Arman. Dirampungke sik demung siji. Mas Vicky, wis ora tak kretek lho mengko Mas. Ibu bungae atiku nyanding bisa tadi tombo pun Pak Dalang. Yo, dados Esuk awan yen ngomah wis ora krasan keluyuran anggolek ising tak sayang mopeng-mopeng meter angganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleang-kleang tak sawang mencok ning epang kegancangan tak rindik saka kaduan sarwa ngoceh dheweke ngalih pencokan wilakae tak jaluk Pak Ajeng ngiji podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise kanthi bunga yen klakon dadi duweke ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendem atiku saya tak seranani son pikat pulute bener anjo ketoran to. Iya, sithik-sithik, Mak. Esuk awan ning omah wis ora krasa
ajeng